koyo mangan sate sakian saanani sing penting rukun ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu ra usah mecucu wis tak karo kowe ra bakal tak mati punya tenang rasane wong kang lagi gendrung matur sembah nuwun tak berjuangke tekan janur melengkung kowe siji-sijine aku bangga karo kowe gelem nampa apa arane tresnaku ra bakal mletre matur sembah nuwun kowe ojo sumelang Mbak Yuli tresnaku ra bakal ilang ibarat
sepisan mau banget diskon. Hei Puput, hei Juli, hei Tuti. Mulia lagi aso deh enak asik ayo mbak londur mak jedot Ono ban pecah meski rezeki teko mak jedor dor ban pecah maneh isih esok rezekine tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk ya asal
Semar mulya. Asa. Mbak Yuli Yo, goyang semuanya. Mbak Yuli. Mak jeder, mak jeder, mak jeder. Ana bana baca. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jeder, mak jeder, mak jeder. Ban pecah maneh. Isih-isih rezekine tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Ih, wasik. Asa. Yo. Aku iki tukang tambal ban. Asal dalan-dalan. Golek mangan. Duit sing halal. Aku sandang lan pangan. Yo. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik, duit kampungan. Wato cukup kanggo sandang lan pangan. Asal tarik lagi Bu Matur suwun Bu. Ayo Bu Ge. Asik. Semar mulya lagi. Aduh. Yuk. Mak jedar, mak jedar, mak jedar. Ono pada baca. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedar, mak jedar, mak jedar.
dari Bapak Haji Suroso. Gerakan muda SM bergoyang. Ayo Mas Joko.